Nuwun sewu Bapak. Keparang matur bilih kadang seswa sampun siaga hanami sesrepan. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang kinasih kakung mewah putri ingkang sapuhu luring budi. Sumangga kula dherekaken jumeneng sawetawis. Sakderengipun hanapi seserpan saking Bapak Dwija. Langga rumiyin sumangga kula dherekaken manuku puja ing ngersa dalem Gusti ingkang Maha Mirah. Menurut agami saha kapidatosipun suwang-suwang kanthi pangajap murih palampaning ari menika kelampahan wilujeng tanpa bambeng, rahayu tanpa radidu. Manuku puja kawiwitan. Manuku puja purna. Semoga kula dhatekaken para kadang saged lenggah ing panggenan sakawis. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinambi nenggo teng rantos para kadang ingkang dereng rawuh. Semoga pun paringi selingan rumiyin kae Mas semoga tembang Mas. Nah badhe nyekar monggo kula dherekaken. Bawa nyidam sari napa-napa monggo kula dherekaken monggo Mas Jos. Ngono ndareng. Mula dereng kula buka lho kalau wau nggih dereng. Monggo. Nyidam sari. Tantang gula nggih Bapak nggih. Ana kidung rumeksa ing wengi teka ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datan puron paneluan tanono wani bewah panggawe Allah gunane wong luput geni satemah tirta maling adoh datan wani mring wa mami guna duduk pan sirna mugi dados dedonga kagem kita sedaya mugi slamet rahayu mboten manggih rubeda punapa kemawon. Matur nuwun. Matur nuwun Mas Yus. Kemantos ibu-ibu monggo. Monggo Bu. Sinten? Diatur pawangsulan utawi tumanggap dhateng tembangipun Mas Yus kala wau semoga. Semoga ibu-ibu nggih, ibu-ibu monggo kula dherekaken. Sinten Bu? Panjenengan. Semoga nggih kinten-kinten swanten kula wekdal tasih timur nggih ngaten menika kados Mas Yus. Samangika korak karek mboten karu-karuan. Semoga panjenengan Bu. Nggih. Menawi
kalian lenggah kemawon mbok menawi kemawon nget pon cobi terus monggo sinten semoga ibu rumien emansipasi ben padha nggih monggo saestu ibu-ibu mboten kepengin menika lho ngogek kok bapak-bapak tok ibu-ibu monggo lho ibu-ibu ora ana sing jantan iki nggih iya bener monggo ibu ora ana sing gentleman oh nggih monggo wis nggih cakepanipun manggaken monggo Bu Ustazah Siti monggo bismillah kalih jumeneng langkung saged telos swantenipun saged telos Gladen Bapak Sekar kambuh ping catur Kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo kadali kadaluar soka tutuh kapatuh pan dadi awon matur nuwun tepuk tangan ingkang gemuruh tasih wonten ing badhe Dono swanten semoga monggo Pak Jumadi oh nggih monggo kula derengen Pak wis iki lomba nembang dina iki nika awis-awis lho sempatan nika nuwun sewu nderek Gladen nembang bawa dandang gula setya tuhu pamintaku nimas situasi hatut runtut tansah rerundungan ing sarina lan wengine datan genggang sarambut lamun hadoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu pindha mimi lan mintuna hayo nimas bareng hanetepi wajib sida asih bebrayamu
matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Tasih wonten? Panjenengan? Oh nggih, monggo. Ah Monggo, ngene ya Romo. gathok. Ben ora ngantuk lho. PD Asmarandono Semarang kan nggih. Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyanggeng pokor kencanane isine mung donga tetulak sandang kalawan pangan yaiku bagianipun wong melek bakal narima matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Tasih malih, Pak. Semoga setengah jam tinggu sesekaran ngoten. Monggo, Bu. Panjenengan saestu. Sampun pun Ni masayu pepujane ngati sami kali Mas ning titilaras pun inggil biar ngene rasane wong kang kasmaran apa temung aku dhewe Dewa Jawa Takung welasono mring mami miso apa katekan jejer lan wong ayu umpama sira nakoda tanpa prau sasat sara ing jalatri dinggahke nggih nyidam syariat
monggo musiknya langsung. Dados. Nika semanten sisa-sisa wedal sampun nganjik sepuh niku. Rumiyin jaman tasih timur kados Mas Sus wau nggih. Nggih Mas Sus, wah iya. Nggih. Mas Sus ya. Aku kelingan terus kaya ndek enomku. Gendilenge nggih ngaten niku. Tasih wonten ing badhe nyobi monggo. Oh nggih, monggo Pak Nardi. Ini tahan-tahanteni kita kok. Wah, kita kemudu-kudu ngaten lho Pak Nardi. Monggo. Ya karep napa Pak Nardi? Napa Pak? Nyuwun sewu. Nah, niki andalanipun Bapak Sena niki. Badhe mijilaken manten putri biasa niki. Nggih konjuk bantu Bapak Sena. Nggih. Sinom. Ora laga nggih. Nggih. Gegarane wong akrami dudu pandha dudu rupa among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung tan kena tinumbas arta niku nadane kecendheken biasanya kayak dindingan ngoten pas nggih golek nggih Pak saing kaya ngapa pun Nuwun sewu tasih wonten. Oh, monggo, semonggo. Oh, nyatane men maneka warna cengkok cengkok wong Sekar ming pocong menika wonten watawis 23 wonten 23 cengkok. Monggo kula den. Katur sinten nama asmanipun? Katur. Yo Mas Hadi, monggo kula dherekaken. Nun saya nderek Gladen, Bapak. Niki ceritane niku bawane wong nembe kasmaran. Request saking Mas Yarso niki. Yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang meka ingat ngoso sontako janji kue janji kue sumedot sing tias engson nimas ingsun prasopo
sineksenan bumi langit matur suwun mbok menawi wonten kirangipun Alhamdulillah. Tasih setunggal gotro. Nyicil niki nek Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Sekarang tunggal gotro kalau mau nggih. Nggih. Susu, bapak kok sing nyusoni sapa ngono lho. Semoga tasih wonten yang bari. Oh nggih, monggo. Wes, pokoke niki ingkang pungkasan Romo. oh ngaten. Nggih. Sesuk nek pawiyatan Sekar Gending malah ora oman. Nek Sekar Gending mengerak mligi gending ingkang kagem pahargyan. Ngoten niku dijumbuhaken. Lah kuwatirku nek iki maneka warna medar sabdo iki sing baken mangke ketindih-tindih. Monggo. Wah. Nggih, monggo. Asma Nggih. fraksi. Pangan riyin nama kula Lutfi. Badhe nderek Gladen Bapak. Niki benten kalih sanesipun. Badhe nembang dandang gula panglipur laras patet 6 niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang kamot ing surah Al-Asri surah ingkang kaping 103 mung telung ayat cacahe kapisan tegesipun demi wektu utawi wanci mangkono werdinira wigatining wektu matur suwun